Shalom, Bapak Ibu para sederek pamiyarsa ingkang kinasih. Salam tentrem rahayu, mugi panjenengan raosaken ing gesang padintenan. Kula Pendeta Hendra Kurniawan saking GKJ Mergangsan nyarengi Bapak Ibu ingkang kinasih wonten ing renungan Sabda Winedhar wanci menika dinten Senin tanggal 18 Mei 2026 dene irah-irahan wonten ing wanci menika aji mumpung. Pangandikanipun Gusti sinerat saking setunggal Petrus bab 50 ayat 1 lan 2. Saderengipun kita sesarengan nampi sabdanipun Gusti, monggo kita nyuwun pitulunganipun Gusti ing saklebeting pandonga. Gusti Allah Rama sesembahan kawula ngaturaken puji lan pamatur nuwun dene ing wanci menika paduka nyagetaken kawula nyawiji ing saklebeting gesang padintenan langkung-langkung ing satengahing gesang kawula dinten menika kawula badhe nampi sabda pangandika paduka. Nyuwun palilah saking paduka supados sabda pangandika paduka ingkang sakmangke badhe kawula tampi nuhaken kegiatan ing gesang kawula lan gesang kawula samsaya ngener wonten ing margi paduka. Wonten ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, kula ambali malih waosan pangandikanipun Gusti ingkang kita tampi wonten ing wanci menika kapendhet saking setunggal Petrus bab 50 ayat 1 lan 2 ingkang mekaten suraosipun. Amarga sapa kang wis nandhang sangsara kadagingan iku wis mateni anggone nglakoni dosa, supaya wektu kang isih ana aja kok enggo nuruti kepincuting manungsa, nanging mituhuha marang ingkang kersaning Allah. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinasih, kala wau ing wiwitaning atur kula ngaturaken irah-irahan ing dinten menika inggih menika aji mumpung. Tembung aji mumpung tentu sampun nate panjenengan pirengaken. Biasanipun tembung aji mumpung menika gegayutan kalian ngginakaken wekdal kangge nindakaken bab-bab ingkang boten prayogi. Tuladhanipun mumpung isih kagungan dalem ora ana, wis saiki kesempatan kanggo ngunduh pelem sing ana ing pekarangane. Lah tembung menika biasanipun asring dipun aturaken dening kadang kaaneman rikala nembe dolan salajengipun ningali wonten pelem, gegandhengan wonten kesempatan salajengipun para kadang kaaneman menika asring
ndadosaken kesempatan menika kangge colong jupuk. Ningali kawontenanipun tiang-tiang Kristen ingkang sumebar ing kathah papan panggenan, Rasul Paulus mratelakaken nalika dereng manjing dados Kristen gesangipun mila sami bluntah jibar ing gesangipun dosa. Nanging sesampunipun pitados dhateng Gusti Yesus lan dipun tebus dening Sang Kristus, Rasul Paulus salajengipun menika nilar dosanipun lan boten ngelampahi dosa malih. Ewa semanten gandeng tasih sami gesang ing donya, mila panguwasaning dosa tetep kemawon tasih dipun lampahi. Mila kita ugi asring ngraosaken dene gesangipun tiyang menika sejatosipun kedah bangun turut kalian roh ing kayekten. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, karana tasih wonten kemawon ancaman saking panguwasing dosa, para tiyang pitados kaengetaken supados saged waspada wekdal ingkang tasih wonten ing ngajenging gesangipun para tiyang pitados kedah dipun ginakaken kanthi leres, ampun ngantos kepincut hawa nepsuning kadagingan utawi kadonyan, mumpung tasih pinaringan wekdal dening Gusti, tasih pinaringan kalodhangan, para tiyang pitados kedah tansah ngudi bangun turut kalian karsanipun Gusti Allah. Mila pangandikanipun Gusti kala wau ngemutaken tumrap kula lan panjenengan ing mbok bilih ing wanci menika kita tasih pinaringan wekdal kangge nglampahi gesang padintenan. Kita migunakaken tembung aji mumpung menika sarana tumindak kabecikan. Mumpung isih diparingi urip, mila kita ginakaken gesang kita menika kagem kaluhuraning asmanipun Gusti. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, sabda pangandika paduka ing dinten menika mucal dumateng kula lan panjenengan supados kita sakmenika saged kanthi saestu ngakeni dosa lan kalepatan kita wonten ing ngarsanipun Gusti, supados gesang kita menika kaanyaraken sami kados dene gesangipun Rasul Paulus saderengipun pitados dumateng Gusti, piyambakipun menika meratobat, salajengipun gesangipun enggal lan dados pandherekipun Gusti ingkang teman. Mila kula lan panjenengan ugi kaatak ayo padha setya marang Gusti nindakaken pakaryanipun menapa kemawon ingkang saged kita lampahi sinaosa namung alit, sumangga kita lampahi kanthi tumemen supados namung asmanipun Gusti kemawon ingkang kita luhuraken. Wangsul malih wonten ing irah-irahan aji mumpung tasih pinaringan gesang, monggo kita ginakaken gesang kita kagem kaluhuraning asmanipun Gusti. Gusti berkahi kula lan panjenengan sedaya. Amin. Ibu bapak lan para sedherek ingkang kinasih, monggo kita ndedonga. Gusti Allah Rama kasuwargan, lantaran sabda pangandika paduka ingkang sampun kawula tampi kala wau ngemutaken, dene asring aji mumpung menika kalampahan ing perkawis-perkawis ingkang ala.
Nanging pangandika Paduka kala wau ngimutaken tumrap kawula, aji mumpung menika saged kawula lampahi ing sadéngah perkawis ingkang becik, supados gesang kawula samsaya ngener wonten ing margi Paduka. Mila kasagetna kawula nglampahi sabda pangandika Paduka ing sauruting gesang padintenan, supados namung asma Paduka ingkang kaluhuraken. Aturaken panuwun dene Paduka saestu nganti lan berkahi lampahing gesang kawula. Wonten ing Sang Kristus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin. Ibu bapak lan para pamirsa ingkang kinasih, mekaten sabda winedhar ingkang sampun kita tampi, mugi pangandika Paduka menika ndadosaken kita samsaya setya dumateng Gusti. Kula Pendeta Hendra Kurniawan saking GKJ Mergangsan nyuwun pamit lan Gusti tansah berkahi panjenengan sedaya. Amin.